warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in, amma ba'du. Dun kula nuwun sagung ati lenggah ingkang putu kinabekti para sepuh wini sepuh ingkang kanggo ngamestuti dhumateng toyaning kautami ingkang tubuh kono ing pamawas linebda ing pitutur-tutur. Dumateng panjenenganipun Bapa pangemban pangbating raja wonten ing wewengkon kebon legi ingkang sinuba ing akrami. Datan katalompen dumateng panjenenganipun ingkang hameng gati panjenenganipun Bapa Sunarman dalasani buku tiga ingkang nampi amamun suka bagya mulya datan katalompen sumawana ingkang samya rawuh ingkang keparing sedya paring berkah pandonga dhateng panjenengan Bapa Sunarman ingkang sayekti wineguing takebi kekat kanthi dinambaran sedya kama soanggungaken luhuring Pancasila soangemban iku pastya panca karsa sarwaireh kalonggang mrika sumangga manunggu puja santap Gusti kang maha suci inggih saestu ingkang sampun kepareng paring nugraha saha paring pidana satemah babar bumbu kelawan wastra cinukupan sandang kelawan pangan ing reh mujudaken munjuk syukur longgaring penggalih sinartan puja pangastawa bikauli kamit alhamdulillah rabbil alamin. Sholawat dalasan salam mugi katur wonten arsa junjungan kula sopanjenengan sedaya Ragi Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu minangka pangayomaning umat saindenging jagat wiwit samana jaman jahiliyah ngantos ing mrika jaman ilmiah ingkang saestu tansah dipun rantu syafaatipun fid dunya hatal akhirah. Amin. Allahumma amin.
Amit pasang paliwan tabi ilo-ilo dina sinabetna ing kula duni. Tinebena mring talang-talang dumamau bulak saring. Kula sabrayat campur sari mekar putu bumbing. Keparang sedihan nderekaken. Babaring pawiwahan Walimatul Khitan. Ada genggang hameng kukati panjenipun Bapak Sunarman. Nindakaken darmaning asepuh winastan. Tigas rejang ugi kawastanan puput jengger wonten ingkang mastani tetangan ugi wonten ingkang mastani hitanan. Ada ginak Mas Bagus Riza Ahsan Al-Bikri kalian Kak Mas Bagus Arda Zidan Azikri kepareng sedya kekalihipun putra Bapak Sunarman dipun tetaki sareng keranten nyuwun berkah pandonga pangastawa dumateng sedaya ingkang sami ora mugi jumbo kang binayu sembada kang sinedya ing pangajap mugi putra kekalih dados putra ingkang bekti dumateng negari bangsa tuwin agami mliginipun dumateng tiyang sepuh kekalih. Sinartan berkah pangastana dumateng sedaya ingkang samya rawuh ugi anggenipun Bapak Sunarman dalasane Ibu Mudrika anggen keparengan dami babaring upacara tandha syukur. Amargi syukur wonten ngarsanipun Gusti kang Purbaingrat kepareng ngadani upacara kanthi prasaja kewala ananging senajan bahagian anapun prasaja tan kewala hamirangi akhiripun caos pakurmatan dumateng ingkang sami ora boten namung tansah meneges puja pangastana dumateng Gusti kang Purbaingrat ugi lumintu berkah dumateng kulsa panjenenganipun putra kekalih lumeberipun Baraya ageng wonten ing kebon legi. Kinarya habyak swining swasana campur sari mekar putu gending keparengan jampanging kantos paripurnaning adicara pawiwahan Walimatul Tasyakur amargi Walimatul Khitan sinar palpuja pangastawa kairing sesanti ugi
sabdaringan ing Karahayon Durga Mendak Kala Sirna. Nderekaken sugeng tindak dumateng Nak Mas Riza Ahsan Az-Zikri ingkang kepareng badhe dipun tetaki wonten ing Weru Kecamatan Bandungan. Ing mangke sasampunipun Mas Riza Ahsan dipun susul rajinipun Mas Arda Zidan Az-Zikri. Kepareng mugi tansah binaringan ing Karahayon. Amin Allahumma amin Allahumma amin.
Sluku bathok salaka mlaku sapa sira bil batni kelawan nganggo batin lakune priye nganggo lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallu ala nabi Muhammad sallu alaihi
manuk amprit berit berit pating cruwit wit calurut kan kenir rango pati pangan biu pada ambiu biu pada ambiu biu pada ambiu ambiu aling masakan asrut manuk petek diye pating cruwet wet diye manuk blaka kan mung ledak jalan-jalan kinton kodok cucuk mepet kok ajejer anting belit tok ngamalir lagi sandang pangandi Injen wong sewu dumateng para tamu sedaya mekar putu gending wonten ing kaludhan punika nggih tasih sinareng para kadang-kadang Widyawati ugi dipun sengguyung dening MG Production Sound System kepareng sedya nderek ngregaken swasana akhiripun Pak Sunarwan menika nindakaken darmaning sepuh ngitanaken ingkang putra kekalih putrane kalih disunati bareng nika sing bajeng sawau antawis tabuh setunggal sampun napa menika dipun tetaki wonten ing Weru Bandungan. Lajeng ngetikanipun Simbahar Manto ora kena bareng Mas muni ngono. Let sak jam durungku gek nusul adine. Mugi-mugi kanthi pandonga panjenengan sedaya panyengkuyung puji amin panjenengan sedaya mugi-mugi lare tansah binaringan ing kaslametan mboten namung mugi benjang dados lare ingkang saleh amin Allahumma amin. Ugi nuwun sewu ing mbok bilih panjenenganipun Bapak Sunarman anggenipun nyamektakaken papan palenggahan ingkang katur dumateng panjenengan sedaya mboten jumbuh mboten trep kalian kawibawan so kalenggahan panjenengan sedaya
Kula ugi mewakili saking panjenenganipun keluarga ageng Simbah Harmanto dalasan Bapa Sunarman tansah nyuwunaken lumuturing sih samudra gumangat sami. Keranten pahargyan menika dipun wontenaken kanthi pahargyan prasaja. Namung muga-muga mawon ora tekan mriki-mriki lih ditutup dalane nggih Pak nggih. Miturut kalian informasi ingkang dipun tampi tanggal 6 kalih tanggal 7 niku kenting omah mawon. Niki nggih pun teng omah ning omahe Pak Sunarman ngoten dados ya mbok mboten salah nggih Pak. Niki nggih pun teng omah ning omahe Pak. Mugi-mugi mangke ora ana sing tekan mriki. Nek tekan mriki nggih men melu pinarah. Nggih. Derek mangayu bagya saking Mekar Putu Gending nderekaken Bapak Ibu sedaya katemben lelenggahan kanthi mardika. Ujukan sampun wonten. Nggih. Monggo daharanipun ugi sampun monggo kaliyan dipun samektaken ingkang sampun cumawis wonten sak ngajeng panjenengan. Sampun panjenengan sedaya dipun suwun monggo Pak daharan ingkang sampun cumawis pun dahar kanthi colan mardika. Nek jenengan boten dahar-dahar ndak darani dereng tak tawakake Pak. Monggo. Nggih, kula boten penak kalih Pak Yai Nazam. Nggih, monggo pun pendhet gedange ajeng kelas 3 boten ana apa. Monggo-monggo. Monggo Simbah. Nggih.
mani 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 man tak eman ora kana wis ayo gandengan
Anjra hengkang uspi tahara kasiliring samirana amre sekar kadung gongas gandanya mawen laras renani driya oh